Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Mbah Yai, bapak-bapak kiai, tokoh-tokoh masyarakat ingkang dipun mulyakaken, hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, dunia daru malla darola, dunia iki desa ne wong sing ora duwe desa, dunia iki omahe wong sing ora duwe omah, kampunge wong sing ora duwe kampung. Hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken, kenging napa Kanjeng Nabi dawuh mekaten, keranten dunia menika mboten milik kita piyambak, tapi kangge gantosan. Desa niki siyen dinggeni mbah-mbah kita. Saniki jatah kula sampeyan sekedap malih diterusaken anak putu. Griya sing sampean geni niku saniki griyane sampeyan, sekedap malih pun mboten griya sampeyan. Sawah sing sampean garap mendino niku siyen mboten sabine sampean. Tak niki sabin sampean. Sekedap malih digarap kalih anak putu kita. Niku nek anak kita seneng sawah, kadang didoli karo anak putu. Kadhe anake sampean rada pinter adol dadi cepet entek. Pinggo gentenan hadirin. Mboten namung omah, sawah dienggo gentenan. Kadang-kadang bojo iku iso dienggo gentenan. Nggih. Melane ana wong rabi bojone kanca barang wonten. Mancene dienggo gentenan. Tak niki sik bojone sampeyan, saman kelone. Saman mati lah sik enom ya ana sing terusno. Ya mungkin dianggap barang mubadir ra elok. Pancen coro sejarah kula sampean niki asline mboten tiyang Jombang Bapak Ibu. Mboten tiyang sambung. Tapi kula sampean niki asline ngono wong suwarga. Sebab kita niki sek turunane wong suwarga, Mbah Nabi Adam alaihi salam. Senajan lahir ten Jombang sek kenek darane wong suwarga, turunan suwarga. Mulane ana Cina iku lahir ten Kediri, wong-wong sik do ngarani wong Cina pancen turunan Cina. Ana wong Arab lahir nok Jombang, wong-wong sik do ngarani wong Arab pancen turunan Arab. Lah kula sampean iki kenek diarani wong suwarga pancen turunan suwarga. Lah niki kabar-kabare Bapak Ibu niki wis suwe tak rungokno, niki kok kabar-kabare niku rencanane kula sampean niki ape dibalekno nang swarga, ngono kabare kok ngoten. Lah jenengan sampun kepiring to kabar niku nggih. Niku kok ngono kabare jare ape dibalekno nang swarga. Lah niki sing dadi masalah Bapak Ibu carane bali. Sebab kula jenengan dereng semerap suwarga nambung turunan mau. Dan iki kanthi kebijaksanaanipun Allah, Gusti Allah ndamel panitia. Mangke dibentuk rombongan-rombongan ngoten. Wonten ketua rombongan. Gak bingung kula sampean mangke. Dan iki ketua-ketua niki sampun ditatar saya dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Kula sampean niki oleh jatah ketua rombongan paling istimewa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Senajan kula jenengan iki umat paling akhir, saking istimewane ketua rombongan kita benjang ten akhirat, kita dipun disiaken ten swarga. Tapi wonten syarate hadirin. Syarate sakjane nggih rada penak, seneng. Kudu seneng nang Kanjeng Nabi. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Seneng. Panjene seneng niku iso ngentengno barang sing abot. Seneng niku ndadekno barang gak enak dadi enak. Wecut lho sedep nek seneng. Nek gak seneng suwet depo iku lho penguk. Niki seneng. Kula njenengan iki janji seneng nang Kanjeng Nabi, aja mamang. Kanjeng Nabi ora bakal mbujuki. Ora bakal mbujuki. Sumben dijak bareng kali Kanjeng Nabi. Tapi dawuh man ahabbani kana ma'i fil jannah. Niki wonten kawitane dawuh niki. Napa man ahya sunnati faqad ahabbani. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge sing melu urip-urip sunah Kanjeng Nabi. Sapa wonge sing melu nyebarno sunah Kanjeng Nabi. Ya wong iku wong sing seneng nang Kanjeng Nabi. Aja kesusu ngaku seneng. Nek kula sampean mboten nderek andil nyebar luwasno syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama uripo sakarmu awakmu bakal mati. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Cara kaidah sing resmi kula sampean iki ape mati. Dadi wong iku nek suwane urip kudu wani mati. Gak wani mati aja urip. Gak wani urip ya nang mati ya. Wis kadung urip, gelem gak gelem kudu siap-siap mati. Mula kita gak usah wedi mati. Wedi mati tetep mati, gak wedi mati tetep mati. Saiki telateni mawon suwe-suwe mati dhewe. Kula sampean iki ape mati, mbok dhisik sapa kula kalih sampean. Mungkin nggih dhisik sampean hadirin. Mungkin nggih dhisik kula mboten jelas. Cuma nek ditingali alamat-alamate niki kok koyoke dhisik sampean hadirin. Lah mati iki gak kenek dikesusoni. Kula sampean mboten saged kesusu mati. Wesusu mati nek durung wayahe mati tetep durung mati. Senajan lawas geliso mati. Ten daerah Bojonegoro, ten kecamatan Kapas, iku ana wong wesusu mati. Wesen urip nang donya. Urip kok loro kabeh. Mikir bojo ora kenek ditonto, mikir anak gak telati, mikir utang reso nyaur. Wes mati. Nekat. Akhire budal nang sawah, nggawa tampar. Gulune kejancang tampar. Terus menek ten wit. Metingkrik nang ngene pange wit. Bismillahirrahmanirrahim, niating sun kendhat. Kapan-kapan yo mati. Sok ben yo mati saiki mati padha-padha saiki ae. Mencolot degeyet to mawon. Sik matine rodok cepet. Humadaan ora mati. Keliru kedawan tampar. Dadi klembreh. Yo mok salah urat. Tapi sempat keseper tiyang. Ning ora mati. Pancen duru wayahe mati. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Cara kaidah sing resmi kula sampeyan iki ape mati. Tapi nduk kene ana resep carane cegah mati-mati.
di dalu-dalu niki sampean tak paringi resep ya apa carane cegah mati-mati. Sampean niki asli ning ngono pengen mati ya apa pengen gak mati-mati? Hei Bu. Pengen gak mati-mati. Terus api lapo wae Bu sampean. Bapak Ibu. Kula sampean nek pengen gak mati-mati ono resepe. Napa resepe? Setunggal berjuang. Uang iku janji uripe dinggo berjuang, ora mati-mati. Senajan ketoke mati tapi hakikate isih urip. Dadi ono wong ketoke urip ning wis mati, ono wong ketoke mati tapi isih urip. Niki contoh sing paling rodok gampang. Presiden Indonesia pertama namine Pak Karno. Pak Karno niki gak sampun pejah. Nggih to? Wis suwe matine Pak Karno. Tapi aneh sing jenenge Pak Karno. Sampai saiki isih dibahas wong Pak Karno. Kaya-kaya isih urip. Padahal akeh wong iku isih urip, ora ana sing bahas. Ya iso urip tenang. Ya iso sarapan barang tapi ra ono sing bakas. Pancene angel diarani urip ya ora lapo-lapo, diarani mati kok sik ngentek napa-apa. Sire sing wedok, kakak sampean iki urip to mati, aku masih sama iki kok tambah ra jelas. Entar arane urip kok ya ora lapo-lapo. Wis rong wulan kok ora lapo-lapo. Arane mati kok isek ngentek nopo-opo. Sampe iki tambah suwe kok tambah ra jelas to Mas. Pak Karno iku wis mati, suwe matine. Tapi aneh. Wis mati ku lho fotone gedol payu Pak Karno. Nggih to? Padahal akeh wong iku sik urip, fotone ra payu didol. Bapak-bapak pek menawa pengen nyoba nggih saged sampean foto sampean kewedekno dolen nang pasar. Engko suwe payune. Malah ana sing mengsem ngono kok mentolo ngedol. Niki contoh donya. Contoh donya gak usah dijerok-jerokno. Sampean mangke mundak telongso fotone ra payu kuwi lho telongso. Ono sing perlu kita jerok-jerokno. Dawuh Allah, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Dadi wong sing mati-mati niku diuripno malih dening Allah, dibales kelakuane dhewe-dhewe. Ora kelakuane tok sing dibales. Lho niki lho, wa atharahum. Tinggalan-tinggalane dibales. Lingkungane sampean niku mboten enten pengajian rutin. Sampean ngadakno pengajian rutin. Sampean mati pengajian rutin kok isih urip, sampean oleh ganjaran terus. Wong iku tinggalane sampean terus. Lingkungane sampean niku mboten enten jamaah tahlil. Sampean ngadakno jamaah tahlil mboten dadi ketua, mboten dadi anggota, padha pentinge. Anggota tok ra ono ketuane ya bingung. Apa maneh ketuan tok ranti anggota. Tambah nemen bingunge. Saman mati, jamaah tahlil kok isih urip. Saman oleh ganjaran terus wong iku tinggalane sampeyan. Hadirin ingkang dipunmulyakaken. Kula nate ditangleti tiyang, Gus, dalem. Malaikat Rakib gak bakal nulis ibadah wong, iya. Wong ini wis mati, malaikat Rakib pak randuwe garapan. Nah nek randi garapan nak nganggur, nah, terus dulinan opo. Kulo nggih mengsem, sampean kok cerdas iso mikir nasib malaikat. Kok tuwa wa pikiranmu. Sampai malaikat mau pikir. Malaikat Rakib niku mboten nganggur. Senajan wong wis mati, garapane tak sik kathah. Nopo nulis tinggalan-tinggalan.
Dan lingkungan zaman ini mboten enten jamaah istighosah. Zaman ngadakno jamaah istighosah. Zaman mati, jamaah istighosah kok sik urip. Zaman oleh ganjaran terus wong iku tinggalane sampeyan. Dan lingkungan zaman niku gak ono jamaah remi. Zaman ngedekno jamaah remi mbok dadi ketua, mbok bendahara. Apa bagian perlengkapan gelar klosotok tuh turu. Zaman mati, jamaah remi kok sik urip. Zaman no kuburan yo dikucut karo malaikat. Yo jedir kabeh. Oh iku termasuk amal jariyah. Mulane bapak-bapak nek pengen dolinan remi barang ngono ku nek iso yo aja. Nah nek gak kuat ngempet yo nang remi yo ketombo pengen kemo ndak dadi udun ngempete kesuwen. Nah remi cuma yo ngono nek remi aja ngejak wong. Yo remi dhewe ngono enak ge toto-toto dhewe wong tombo pengen. Sire wong tuwa wis kadung dadi kaul. Ya remi-remi dhewe, toto-toto dhewe. Nek pegel nang leren. Zaman nek remi nang ngejak uang zaman leren, koncone zaman terus no. Dadi ama jari-jari. Bu, zaman nek pengen ngerasani uang barang bu, ya nek iso aja. Nah nek gak kuat ngempet, ya nang rasan-rasan gitu. Mbo pengen, tapi ya ngono nek rasan-rasan aja ngejak uang. Ya rasa-rasan dhewe ngono. Nah mek ngilon sing kuwete nang ngomong nang ngarepe ngilon. Padha wae. Sik ora ketok bintune ya nek kamar nang ditutupi sing rapet. Zaman nek rasa-rasa nang ngejak wong, wong situk sing sampean jak omong. Iku iso dawa ceritane. Padahal wis ngadakno perjanjian. Aja sampe kondo-kondo lho ya, temen aja kondo-kondo. Ora janji lho ya. Iya. Yakin kiting sumpah iya nah, aku kondo-kondo temen untuk zaman kandani anu aja kondo-kondo ora ketok pas iku ora ngomong petuk wong liya ya ngomong alah mbak aku oleh kabar enak isih anget nah, aku dek kaget kok sampai ono ngono tapi aku ora wani cerita kadung janji ra kondo-kondo aku. Tapi nek sama ra kondo-kondo ya tak kandani tapi ngono kondo-kondo ora. Aja kondo-kondo lho ya sak kampung lah aja kondo-kondo kabeh. Ya dadi amal jari-jari. Wong wedok kene iki rata-rata nek metu ora kudungan. Ibu ngawit-ngawiti janji metu kudungan, metu sangko omah kudungan, terus ana wong tira. Janji ana wong wedok metu kudungan, ibu-ibu oleh ganjaran wong iku tinggalane sampeyan. Mulane ibu-ibu nek metu kudungan ku nggih. Tapi yo klamben bu. Pun namok kudungan tok terus metu. Tonggo-tonggo kaget. Lho mbak kok mok kudungan tok? Embo, lagi ini pengajiannya bakas kudung tok kok. Mau senok lagu-lagu yo mok jilbab tok. Jadi mau rak marik jilbaban ngono. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken. Kula sampean janji gelem berjuang, ora mati-mati. Senajan ketoke mati, tapi hakikate isih urip. Lah, kula sampean nek pengin berjuang, Bapak Ibu, mboten usah meksa awak. Gak usah meksa awak. Gusti Allah dhewe niku lho mboten meksanan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Sampean niku iso apa? Ngono. Nangis somu pokoke manfaat nang wong liya ayo dilakoni. Saman kok iso ngaji ya dadi kiai. Nah nek gak iso ngaji ya aja dadi kiai bingungno wong. Saman ngiwangi kiai wis oleh ganjaran padha karo kiai manjahaza faqad ghaza. Gak iso melu perang, watuk ora kena timpet. Tapi gelem bandani wong perang iku soleh ganjaran padha karo melu perang. Zaman kepengen dadi guru ngaji tapi sampe nek ngulang ora jelas. Turat karet aja ngulang sakno bocah-bocah bingung rungokno omonge sampean.
Saman bandane guru ngaji, ketok saman iki gak ngulang gak apa, nok akhirat, nok ngarsane Allah, sampan iki dianggap wis padha karo guru ngaji. Rajane urip nang donya niku enak. Suarane saman kok enak dienggo azan, kok enak azano iku jatahe sampean. Nah nek suarane saman ra enak yo aja azan. Nggare kuping keri. Ya isane sama nopo nyapu ya nyapu, isane jeding ngono-ngono. Suarane ra enak nang do pengen azan. Oh yo yo andisi-disi ana dodot-dotan mic. Sampai mikir semodot meluan tong kaya arit apa mikir kok malah mengkelung itu gak dodot-dotan ora usah. Bapak ibu wong urip no alam dunia iki janji gelem rukun gak ono sing gak penting, penting kabeh wong kawinane Allah, penting kabeh. Dokter iku ya penting, tapi apa artinya dokter nek gak ono wong kering? Ya tolah, toleh kok suwep. Ya rusak kabeh obat-obatnya. Nate, penting kabeh. Pedagang penting. Apa artinya pedagang nek gak ono sing tani? Petani penting. Apa artinya petani nek gak ono sing dagang? Padha pentingnya. Guru penting. Apa artinya guru nek gak ono murid? Dolanan kapur. Padha pentingnya. Wong lanang penting, wong wedok penting. Donya iki gak ono wong wedok ya. Yang ngosek wong lanang. Nung natep-natep. Sing ora-ora gecendhak. Ngoten. Padha pentinge, ngoten. Kaya pengajian ngene iki kumaben iki penting hadirin. Bapak-bapak sing rawuh ngene iki penting, ibu-ibu sing rawuh nggih penting. Kula ngeten iki bek menawa ya penting. Nggih terus terang mawon ngene iki gak ono sampeyan nang aku ijen ya wisin. Wisin, semoga-moga kula sampean iku senajan isone ora padha, ya wis tambah apik. Karek muga-muga atine padha. Isone ra padha, atine padha. Insyaallah kumpul donya sampe nang swarga. Amin ya rabbal alamin. Sami kalian hadroh lare-lare wae. Niku tabuhane ra ono sing padha. Tapi karepe padha, rungok-rungokne enak. Ora ono sing padha, ono sing dung, ono sing tang. Mok seragam tambah rawe enak suarane. Glundung-glundung-glundung-glundung tambah seragam. Ya ra padha niku tambah indah, sing penting karepe padha. Padha-padha pengen seneng nang Kanjeng Nabi, pengen disenengi Kanjeng Nabi. Kula sampeyan tentunya kumpul ten swarga kumpul. Iki pertama, berjuang saisone. Ya ngenang-ngenang aku iki sapa to asline ngoten. Ora iso apa-apa yo seksi doa ngono. Ndung tak kula dongaken ya. Iya. Ora tau urun balas tapi. Kabar iki nggih. Nggih. Tak dongakno terus iya matur nuwun beres. Pokoke aja ngrusuhi ngono. Lajeng nomor loro kula sampean niku nek pengen gak mati-mati ono maneh. Napa usaha duwe anak turun sing apik-apik. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu wa syarrun nasi man tala umruhu wa saa amaluhu. Apik-apike wong yaiku wong sing tuwa umure. Apik kelakuane. Elek-eleke wong yaiku wong sing tuwa umure. Elek kelakuane. Kula zaman mesti usaha kepengen jadi wong paling apik. Yaiku panjang umur apik kelakuane. Kita ndonga muga-muga diparingi panjang umur.
Jeneng anak sering donga panjang umur Bu nggih. Nggih, umpama kok keturutan ngono rencanane sampean pirang tahun Bu? Mengono njaluk pirang tahun tuwa apa sampe pirang tahun mengono rencanane sampean mengko karepe sampean. Mengono sampe 200. Napa 250? Napa pengen 300 tahun? Utawa 1003? Bapak Ibu, kula sampean pengen umur 500 tahun saged. Saged. Pengen umur 600 tahun saged. 700 tahun saged. Pokoke durung kiamat. Ya napa? Dipun Kanjeng Nabi, wong sing dawa umure yaiku wong sing ahli ibadah. Mati duwe anak turun ahli ibadah. Ya iki wong sing dawa umure. Wis ora iso salat. Tapi saya oleh ganjarane sholat sebab sholat itu terus no anak putu. Gak iso maca Quran wong mati, tapi oleh ganjarane maca Quran, macane Quran ge terus no anak putu. Ngoten niku terus. Pengen budal haji tapi gak iso budal. Iso oleh ganjarane haji sebab hajine ge terus no anak putu. Benjang ten akhirat iku akeh wong tuwa kaget. Dituntun malaikat, disuduhno ganjaran-ganjaran kaget malaikat dalam niki ganjaran sinten malaikat kemudian ganjaran haji ganjaran sampeyan lho kuno dereng haji sampean durung anakmu nose haji sampean oleh ganjaran haji alhamdulillah amalul waladi amalul walidi kelakuane anak padha karo kelakuane wong tua malaikat nah niki ganjaran sinten malaikat kok wonten ganjaran maca Quran sak monten kadhae ganjaran sampeyan. Lah kula mboten nate maca sak monten. Sampean gak tahu anakmu ana sing sregep maca alhamdulillah. Malaikat. Nah niki ganjarane sinten malaikat wonten ganjaran salat tahajud sak menten kadhae ganjare sampeyan. Kula mboten nate tahajud malaikat, kula nek bengi yo nglilir tapi nguyuh tok. Jare malaikat, iya Dek iku potonganmu Dek aku dhe ngerti. Cuma anak turunmu ana sing sregep tahajud dadi sampean oleh ganjaran tahajud. Nggih luwung bondo nguyah-nguyuh meneh. Wis oleh ganjaran tahajud. Malaikat-malaikat nang dosa kula ten pundi malaikat? Entek Dik, lho kok telas anak putumu sregep njalukno sepura kanggo awakmu. Saiki dosamu wis entek. Ana wong nang sampe kentekan dosa. Ndah enake kondo-kondo kancane kentekan cak. Ya arek-arek iku sing resiki. Iki nek ana apa-apa, nek anake nakal-nakal, naudzubillah, lara wong tuwa. Kaget kaget ben janten akhirat malaikat, nah niku dosane sinten malaikat kok wonten dosa mendem. Dosane sampeyan kula mboten nate mendem anakmu, Dek. Bendina istiqomah mendem. Malaikat, nah kula ngoten niku nggih dosa. Nggih. Lah kula mangke nggih disiksa. Nggih. Lah sakit malaikat, ya dimpet, Dek. Monggo ingon-ingon anak niku nek gak tepak lara ati. Ana wong tangkon niku, ingon-ingon anak nakal karo ingon-ingon sapi nakal ya gampang pundi Bu? Nen? Gampang ingon-ingon sapi nakal. Wong zaman de sapi nakal iku tope enak, dol payu. Ngerti to? Penak. Nah, ana wong akeh sing gelem nakal ayo wis iki nolak nakal Dik, gak apa-apa gurene. Dipotong ya tonggo seneng. Tapi nek ngrumat anak nakal, Allah Rabbi, angel timbarno urip isine senowo. Dipateni ya dosa. Didol ra payu. Nak no wong ya ra ono sing gelem, angel. Dipendem kok isek melek. Wangel wis kadung metu. Balik noneh ya ra sedeng. Wangel kok wis wangel sing jelas angel. Angel.
Bapak Ibu ingkang dipunmulyakaken. Lah kula sampean iki nek pengen duwe anak sing apik, wis muga-muga keturutan mawon. Pancene mbuwatene anak niku jenengan iki umpama nggadah yoga gangsal ku nggih. Terus yoga gangsal wau nikah dhewe-dhewe, terus duwe anak 5 edang wis dadi pira, Bu? Selangkung utus lawe nikah dhewe-dhewe, meteng dhewe-dhewe, duwe anak 5 edang dadi pira? 100 lawe. 100 lawe nikah dhewe-dhewe, dok meteng bareng dhewe-dhewe, duwe anak 5 edang dadi pira? 600 lawe sama rapati bondo yo mau ikai kue bondone sam temok bekangkas iku tok bondone sam nah 600 lawe lah maca Quran kabeh, ya Allah, salat kabeh, istighfar kabeh, ndak nenek mendem kabeh. Ndahne lorone. Bapak Ibu. Lah kula sampean iki nek pengen duwe anak sing apik nggih. Nggih sampean ngajekno sing jelas. Wong mboten enten bayi lahir sing pinter ngerti mboten enten. Ngertine niku kok wis mari ngaji. Nah regane wong iso engko elmune hadir. Uang itu senajan awake kuwet dhuwur tapi nek bodoh nggih rapati ana regane. Nggih to? Dunya akhirat senajan awake cilik ireng kecentet. Turu nah rambut temok telu. Ngadeg menisan sampai wong-wong kaget iki rambut to anten. Tapi ilmune kadang nggih larang derajate dimulyakno dening Allah. Pengajian. Lajeng nomor kalih Bapak Ibu kula sampean nek pengen di anak sing apik, aja sampe wani alok wong. Aja sampe wani gething nang wong. Wong alok niku bakal melok, wong gething iku bakal nyandhe. Ibu-ibu sampun nate alok wong, Bu. Nate, Bu. Sampeyan eling-eling mulai siyen sampe sakniki ngono alok wong wis oleh wong pira, Bu? Wong alok bakal melok, wong gedeng bakal nyandhe. Ono wong nakal kaya apa? Kula sampean aja sampe gedeng. Aja sampe gedeng. Kudu sakno. Nek iso dituturi, gak kena dituturi dongakno. Ngoten. Bapak Ibu, ayo eling cerita. Kula jenengan iki pun semerap. Nek sing jenenge nabi niku atusan. Tapi ono sing wajib kita kenal kathahe Selangkung. Adam, Idris, Nuh, Hud niku sak terus. Lah, ono nabi sing luweh perlu kita kenal malih. Sak badane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaiku Nabi Ibrahim alaihi salam. Mbah Nabi Ibrahim niku kok siji dhewe hadirin dibanding kalih nabi-nabi liya. Kula sampean niku kaya-kayae gak oleh lali nang Nabi Ibrahim. Sampai saben salat iki lho dikongkon nyebut asmane Nabi Ibrahim nang jerene salat wa ala ali sayyidina Ibrahim. Nduk kene nggih tasih Ibrahim ngoten nggih. Napa wis diganti Sulaiman ngono nek cek rodok sugih kabeh sak turun. Kok Nabi Ibrahim ora wong urip tok dikongkon eling nang Nabi Ibrahim, wong mati iku lho sik dikongkon eling nang Nabi Ibrahim. Ono mati ditalken kok nyebut asmane Nabi Ibrahim. Salat sembahyang kewajibanku, wong Islam dulurku, Nabi Ibrahim bapakku. Ngoten nggih. Saman sampun nanti ditalken. Kapan-kapan sampean titeni nek wis ditalken kok ono Nabi Ibrahim bapakku. Ono apa Nabi Ibrahim kok sejedewe hadirin. Katik Nabi Ibrahim oleh julukan Abul Ambiya, bapake para nabi. Mergi Nabi Ibrahim niku turunane api-api. Turunane api-api. Beda kalih Nabi Nuh.
Kula ngeten iki nggih mboten ngrasani wong crita no Al-Qur'an. Turunane Nabi Nuh mboten kados turunane Nabi Ibrahim. Malah putrane Nabi Nuh ana sing mengukir sejarah hitam sampai saiki. Terkenal jenenge Kanaan. Napa kok ngono hadirin? Ngeten. Nabi Nuh niku nabi sing terkenal teguhe, sabar, telaten nabi. Digodho umat tetap sabar. Digendeng-gendengno umat iku lho Nabi Nuh tetap cuek, sabar. Mboten gatekno. Tapi umat tambah nemen nek godhone Nabi Nuh. Akhirnya Nabi Nuh donga nang Allah, muga-muga umate kena azab. Dongane Nabi Nuh keturutan Bapak Ibu dikirim siksa internasional. Banjir gede bunder sak donya. Menungso iku iso mati kabeh. Sing urip iku namung sing numpak praune Nabi Nuh. Berarti zaman Nabi Nuh niku sampun wonten nate kegiatan pemutihan pun. Program pemutihan niku sampun wonten. Lah kula sampean iki turunane wong-wong sing numpak praune Nabi Nuh, ngono. Nah, aku dhewe ora ngerti ku jarene nek kita pengen. Mulane Nabi Nuh oleh julukan Adam Asani, Adam kedua. Jadi Adam kedua niku Nabi Nuh. Lah keranten Nabi Nuh iku sempat ndonga elek nang umat, niku kok malah niku kena coba. Putrane dhewe ku ora kena dituturi. Jenenge Kanaan. Wektal banjir Kanaan dijak numpak perahu mboten purun. Nabi Nuh nangis, Kanaan numpak perahu nak melu bapak moh. Banjir gede nak, gede ya wis. Gede ya wis. Piro gedene? Aku menek gunung, akhirnya menek gunung. Gunung ape kelelep. Nabi Nuh jerit, Kanaan numpak perahu nak. Gunung kelelep nak, kelelep ya wis. Aku menek uwit. Ditutno kalih Nabi Nuh alaihi salam. Kendur baita perahu. Kanaan melu bapak nak, sampean gak nurut ya wis nak, pokoke melu bapak-bapak wis seneng. Rencanane Nabi Nuh engko nek wis melu kapal wae wis penak tuturane nok jero bek menawa ngono. Kanaan tetep mboten purun. Mau akhirnya Kanaan menek uwit kepunting pejah kan. Nah kadek pejah itu tengah jenge tengah resane Nabi Nuh. Jadi Nabi Nuh itu perso proses pejah Kanaan. Terus Nabi Nuh itu diluk mawon nangis susah akhirnya gerah-gerah terus kapundut Nabi Nuh. Itu kali Nabi Ibrahim hadirin. Nabi Ibrahim dilok-lok no wong, digendeng-gendeng no wong. Nabi Ibrahim tetap tegar. Malah Nabi Ibrahim kena coba luar biasa. Nopo diobong karo umat. Wonten ta nabi sing diobong? Kok kadose mboten enten. Namun Nabi Ibrahim diobong. Kadek nek ngobong niku mboten dilebokno geni. Dicancang digandul-gandulno. Ngisore ana genine. Dipanggang. Lampo umat kok manggang mboten langsung dibakar. Jare umat engkone dibakar, eman matine kecepetan, gak patek rame iki engko. Nek dipanggang ora dok suwe prosese, kena dienggo wasen-wasenan hiburan masyarakat. Dipanggang. Nabi Ibrahim diploro umat kaya ngono, Nabi Ibrahim tetep nangis nang Allah. Wa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ya Allah, tiang-tiang sing derek kula niku bolo kula ya Allah. Lah sing mboten purun derek kula nggih dos pundi saene wong jenengan nyepuronan mawon to Gusti. Niku terus ya jenengan sepuro Gusti. Niku dungane Nabi Ibrahim. Tiang-tiang sing nderek kula, bolo kula. Lah sing mboten purun nderek kula, nggih dos pundi wong jenengan nyepuronan.
Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken, kula tanglet dhateng jenengan. Jenengan umpama duwe sepeda motor anyar lagi nganggo pisan, colong maling. Ati sampean nggih kuwela, ngono ku sampean donga muga-muga malinge disepuro Allah apa muga-muga kuwalat. Lan kuwalat nggih. Ya ngono ku anakmu rada angel tuturane. Rada angel tuturane. Insyaallah. Wong ngoten niku kena dititene kok. Guru mawon guru ngaji, nah nek ngulang kok kuwasar keras wani goblokno murite bareng. Goblok kok nakal tenan. Saman titene ana guru nang wani goblokno murite bareng ngoten. Engko anak-anak ya ora patek pinter. Janji urip ngono. Panjene wong ngaluk iku bakal melok, wong gething iku bakal nyanti. Kenging napa hadirin? Kula sampean kok gak oleh gething nang wong nakal. Kula sampean dikongkon gething, gething nang nakale aja sampe gething nang wonge. Ya sami kalian ibu akeh tumone, ibu-ibu gething nang tumo, ora apa-apa aja sampe gething sampe njok ndas-ndase digethingi. Mas, mas, sirah akeh tumone ngene iki diganti kates ya, Mas. Kenging napa kula sampean kok galeh gething nang wong nakal? Ngeten Bapak Ibu, rezekine Allah sing diparingno nang menungsa niku kok macem-macem. Ana rezeki sehat. Wong nek oleh rezeki sehat ya dadi wong kuat. Wong pancene diweni rezeki sehat dadi wong kuat. Ora klamben nok njaba ana grimis bengi-bengi ora apa-apa pancene awake isih oleh jatah sehat. Wong iku nek durung oleh rezeki sehat dadi wong gering-geringen. Ngrasakno kodanan, ketampon wis megak-megak. Ana rezeki bondo donya, wong nek oleh rezeki bondo donya dadi wong sugih. Ya tepak nyambut gawe. Utangi wong ra bali lu isek, mancene munggo musim-musim rendeng. Musim iku nek waya musim rendeng, waya udan. Sumur iku didesel ping pira nggih mboten apa-apa mau wayahe aku. Ana wong iku gak oleh rezeki bondo donya, dadi meluwarat nyambut gawe keliru. Keliru dagangan yang ngono kula iso kelarangan. Adol lek ngergane yo keliru. Kemurahan. Dek man kok laris. Akhirnya itu sepi tokone. Ora payu-payu, payu pisan iku sak toko-tokone payu. Tak kira ngenyang barang itu ngenyang toko ini wong. Ada rezeki itu rupa pituduh Bapak Ibu. Uang itu ada oleh rezeki pituduh jadi wong ngumpi. Nah ini durung oleh rezeki pituduh jadi wong sing gak api. Mulanya aja kaget kadang-kadang ada uang umayo jajar masjid tapi ya ratau melebu masjid. Ya pepet macet mbak aden yang bendino kerungu tapi gak tahu melebu pancen durung oleh rezeki pitutu ya mau masih uang nih mau budal jamaah diwasi rodo akeh dina iki ngono toh. Iki meneh masjidnya rodo rejo kena didoli jajan lho kene ngono toh. Lagu lo tak kelet dateng jenengan. Saman munggo ketemu ana wong durung oleh rezeki sehat dadi wong gering nang megap-megap. Saman ketemu wong loro ngono ku gething napa sakno? Sakno nggih saken gitu. Saman munggo ketemu ana wong durung oleh rezeki bondo donya dadi meluwarat. Saman ketemu wong melarat ngono ku gething napa sakno? Sakno. Ana wong durung oleh rezeki pitutuh dadi wong nuwakal gak nurukno wong. Ora kabar ana pelem manteng. Diliwati serontok sak gelangsing-gelangsing. Zaman ketemu wong nuwakal ngono gething napa sakno? Gething ya sanakmu, Gus, anak.
anakmu angel tuturane. Ya Allah, uripo sakarmu, awakmu bakal mati. Nek pengen gak mati-mati, berjuang saisone. Mboten saenake lho kowe, saisone. Nek saisone karo saenake niku tebih hadirin. Nek saisone ku mbok enak mbok gak enak iso dilakoni. Terus duwe anak turun sing apik-apik. Nomor kalih wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariqu. Seneng ana poe seneng ana sakarmu, tapi awakmu kudu ngerti awakmu mesti pisah karo sing mok senengi. Seneng donya kelumpukno donyamu, mati pisah. Seneng sawah kelumpukno sawahmu, sak ombo-ombone sampai rapal jumlahe. Ana wong kakan sawah sampai rapal jumlahe. Kelumpukno mati pisah. Seneng bojo, seneng ana bojomu nang ewek-eweken kono. Rino wengi mati pisah. Bu, sampean seneng karo bojone sampean Bu? Seneng nggih? Seneng ana mati pisah. Mungkin ibu-ibu sing mati dhisik, mungkin bapak-bapak sing mati dhisik, pisah. Cara pilih-pilihan ngono sampean sik napa bapake dhisik Bu? Hei Bu. Bapake sik. Ya toh Bu, bapake sik ya. Mulane bojo iku bojo ganteng karo bojo elek iku cara hitungan, enak sing elek-elek Bu. Nek ana matine ora patek semendal. Nggih. Saman te bojo nang kewagah gedhe dhuwur kuwateng sugih ambune sedhep mati nangis sak wulan sampean. Mbok iso meneng mbok gak. Bojone sama nang welek cilik kuru ireng kowotok narante duit penguk menisa. Mati ranange sama ya mau inna lillahi wa inna ilahi roji ngene kok iso mati ya ngono ta. Jadi rada enteng sanggana ngeluku anaknya geceluk nak-nak bapakmu tonton aku nang durung mati tenang. Wis mati kok Bu, ayo wis. Pokoke apa sing kita senengi ku mesti pisah. Tambah akeh sing sama senengi, semakin banyak terjadi perpisahan. Semakin banyak luka di hati. Sama seneng donya, seneng ono mati pisah. Nek pengen gak pisah, donya niku disedakohno. Nggih namung niku. Sebab dunia nek durung saman sedakono, saman tinggal. Nek saman sedakono berarti saman transfer nang akhirat, benjang kantun nitik mawon. Nah, sak wene. Dunia gak dibagi telu Bapak Ibu. Siji gadane sampean, loro gadane sampean, telu durung karuan. Siji gadane saman yaiku dunia sing saman dahar. Dunia iku nek saman pangan, resmi gadane sampean. Nek mlebu weteng yo aman. Aman wis sampean nanti-nanti aman. Waya maling tenang wis nek weteng. Aman nek weteng e apa meneh nek wis metu tambah aman. Keleleran nek prapatan maling petuk ya mok nyungir-nyungir to. Iki wis sapa soklat ya. Jadi keamanannya terjamin nih, masalah depan. Nomor loro donya sesaman sedakono. Nomor siji donya sama sedakono, nomor loro donya sesaman dahar. Niku resmi gadane sampeyan. Apa meneh sama sedakono tambah nemen awete. Mbenjanten akhirat dadi barang sing awet mbenjanten akhirat, gak rusak. Digedhek-gedhekno dening Allah. Apa meneh kanggo perjuangan ngaten iki. Dhuwit 1000 dadi 700.000 hadirin. 2000 dadi 1.400.000. Kaget sama sampean akhirat parane malaikat iki lho Dek celengamu 1.400.000 lho kok kathah malaikat 2000 iki kok lha kok kathah mekar Dek.
Allah malaikat nang ngerti wong ngene tak akehi malaikat. Malaikat yang meng sempat ngamu deh. Ditarik 2000 meruntus. Nomor telu dunya sing durung karuan gadane sampean yaiku dunya sing sampean rawati ya sampean kelumpak kelumpukno niku mboten jelas. Mungkin sampean namung kelumpak kelumpukno mawon tapi gak roh kenikmatane berpindah. Kadang-kadang dokter, kadang-kadang dukun. Ngono ku sik rodok luwung sing paling nyedeno ati kok nuwung lanang sugih medit mati. Oke, medit mati. Bojone sik wayu. Kadek murah senyum. Rodok nenes ngono. Janji ana wong lanang liwat di sapa, Mas? Mampir, Mas. Pakne mati yo, Mas. Mbok kok matinan. Entek donyane. Mula sampean nek pengin ketemu donyane sampean sira rodok akeh, nggih sedako sira rodok akeh. Pengen ketemu saidik nggih sedako saidik wonten mawon. Pengen gak ketemu belas ya aja sedako. Sampeyan takone malaikat gak nyangking apa-apa Dik. Mboten nek. Mbambung Dik nduk kene. Mulane wong loman iki ngelomani awake dhewe. Wong medit iku mediti nang awake dhewe. Allahumma shalli ala Muhammad. Seneng dunia, seneng ono, mati pisah. Nek pengen gak pisah di sodako. Nah. Saman seneng karo bojone sampeyan, Pak. Seneng, seneng ono, mati pisah. Nek pengen gak pisah. Ibu-ibu kerungu nek di sodako, nungguyu. Wah, tepuk, Pak. Aku sembeluwen negar Bapak. Ya iki ana rasa baru. Aja disedakono. Nang diapakno. Genteng ngelingno, ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Tolong menolong. Nglakoni apik, nglakoni takwa. Panjen nek kula sampean nangen-nangen kadang-kadang kudu guyu hadirin. Lah kok kudu guyu. Gusti Allah iku lho kok gawe acara wong lanang kok digathukno wong wedok. Iku nek diangen-angen nek guyu dhewe. Saingane kulino. Ibu-ibu wis tau turu karo wong lanang. Sampean nangen-angen nek izin asline ya. Heh iku opo to ngene. Wong wis ngono kok. Dia ngenangan ke isin. Alhamdulillah kok ra isin. Bapak Ibu, lampau Gusti Allah kok gawe acara ngono hadirin. Niku melanggar aturan lawas. Aturan lawas, hey, bocah lanang, dulinan karo bocah lanang, bocah wedok, dulinan karo bocah wedok. Lah ngoten to, nggih. Gede-gede kok terus diurap terus dioplos. Gusti Allah kok gak acara ngono ngeten pancene digawe ngono karo Gusti Allah. Pengapesane wong lanang iku wong wedok. Pengapesane wong wedok iku wong lanang. Wong wedok iku nek dikongkon padha wedoke rada abot. Tapi nek dikongkon wong lanang rada enteng. Wong lanang dhewe yang ngono. Ana wedok nek dikongkon padha wedoke, "Mbak, aku gak no sambel." Moh. Gede dhewe kenaan. Barang sing ngongkon wong lanang ganteng, ndak aku gak nang sambel. Sambel apa, Mas? Sambel apa, Mas? Apa-apa getuk-tukno. Aku ndek ngene barang, Mas. Wis to sambel tok, Dik. Wong lanang gak ya ngono. Wong lanang dikongkon padha lanange, rada abot. Ana wong lanang ana mlaku petuk kancane nggo kerdus. Jere kancane, "Mas, gotongno kerdusku, Mas." "Moh, gotong dhewe." "Abot tok, Mas. Salammu gede-gede mak gowo." Tinggal platas ngoten, Mas. Warung petung wedok wayu nggo kerdus kuwet. Mas gotongno kerdusku, Mas. Kuat, Mas. Kuat. Ora mikir pirang kilo ya kuat. Gotongno, Mas. Iya, gotong mobat mabit.
sing wedok ya takok abot Mas, gak. Lah kok mobat mabit, iki gaya aku deh. Meneh ya suntai ya. Nanti Gusti Allah gak acara ngono cek penak nulis peduk pengapesane. Sing lanang lali, sing wedok ngiling no, sing wedok lali, sing lanang ngiling no. Nah nulis ngono akhir apik karo. Terus kumpul dunia sampai no swarga wong podo apike. Akhirnya alamate podo. Podo no swarga ne ketemu guys, sok meneng dek kak. Sampai nang ndi mang aku kok. Aku wedi gak petok sampean, aku dhewek yo ngono. Sampean kok tambah ayu, sampean yo tambah ganteng. So weneng so ben kok. Cuma kula sampean iki ana penyakit Bapak Ibu. Penyakit sing sering rusak kula sampean napa? Kula sampean iku kok seneng nuturi katimbang dituturi. Seneng ngelingno katimbang dielingno. Akhire rebutan ngelingno, gak rebutan jaluk dielingno. Niki sering wong lanang karo wedok padha gegering. Dadi kewesusu, yo yo dek meneng aku tak ngomong sik, meneng awakmu. Moh jare sing wedok. Moh ya aku sik sing ngomong. Awakmu meneng, awakmu kurang ngerti. Le dek meneng aku tak sing ngomong sik. Moh. Kesombongan sing nguasai ten ati kula sampeyan. Bu. Bu. Bojone sampean munggah ngomong, "Dik, Dik, apa Mas? Aku nek lali elingno, Dik ya." Sampean seneng napa mboten gadah bojo ngoten? Eh? Nemen senenge. Tapi sampean aja lali, bojone sampean dhewe yo suweneng nek sampean ngomong, "Mas, apa Dik? Aku nek lali elingno, Mas ya." Podo-podo, ngono yo wape ora meneng aku tak ngomong, jare sing etok mah, mah ngono mbek jentit, mah, bu, niki sekilas info bu, ke. Wong lanang-lanang iki sumpen nek wis nek suwarga ora ngene burupane ora soklat-soklat ngene. Ngene iki apa to Bu janji urip mbah. Sumpen nek suwarga niku mboten ngeten. Malah gedhe dhuwur, kulit-kulitane putih resik. Nang awake gedhe-gedhe kaya Nabi Adam alaihi salam. Nah Nabi Adam iki gedhene sak pira ya mbuh. Cuma Kanjeng Nabi lho wedal Isra Mi'raj enggak ketemu Nabi Adam. Tibake Nabi Adam niku dawuh Kanjeng Nabi, "Ku wedhe dhuwur." Dawane awak niku dikira-kira dening Kanjeng Nabi ku suwidak dhiroke Kanjeng Nabi. Suwidak dhiroke kira-kira 30 meter. Rong pring. Jadi iso dawane awak wong lanang sok ben rong pring. Dhuwur. Ibu-ibu ya ora usah bingung. Nang dhuwure tok kok rong pring. Nang terus wis ngono kok ana panitiane dhewe ngono ditata kula. Wah, iku sik suwe kok. Olane ibu-ibu nek ndek bojo gak awake cilik ndek aja diseneni, Bu. Warno sik-sik mati dhewe. Pokoke gelek deling no, gelek deling no, iso modet rong pring. Kasek wetok-wetok sampean gak dhuwur-dhuwur gak wayu-ayu mboten ngeten ababe ku wangi sampean. Sayu-ayune wong wedok nang donya, tangi turu ababe nggih luweng. Ngomong ngarepe sampean, sampean goling kok nek pancer. Tapi sampean wangi ampune. Nah, swarga iku ora nyambut gawe. Jannah niku taman. Dadi swarga iku akeh pertamanan, perkebunan, indah, ora nyambut gawe, dulinan, goda-godakan. Kaya film India ngono kuwi.
Lamar kok ketek rapat tek percaya to, Pak? Iki tenan dulinan ana banyu mili. Goda-godakan ya puwantes, wayu karo ganteng nang goda-godakan apa puwantes. Nah nek rupane ngene iki ya jose ya. Setelah tene biasane ngono. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyum bih. Lakonono apa ya sakarepmu, tapi awakmu kudu ngerti awakmu mesti dibales. Barang nang donya niku ora ono sing ilang, Bapak Ibu. Sama nek tau kelangan sandal, sama tak kandhani sandale sama niku ora ilang, isih cuma garuh gone ngoten. Mula kula sampean gak usah khawatir kelangan, tenang mawon. Tenang, aku biyen ora sedekah dik, tapi suwe engko nang ilang tulisane. Isih. Aku ya biyen ya tau melu wiritan yai, tapi ya mau pisan. Tapi ngono-ngono gak tahu, ngon tapi wis tak pikir ngono ora ketulis entuk nah. Tulis. Nom-nom aku ya tau nakal dik, tapi suwe malaikat wis rodok lali paling karo. Wo iku suwe kok jenengku dhewe wis tak leh. Biyen niku poni jan saiki jan poni. Padha wae. Apik dibalas apik, elek dibalas elek. Bapak Ibu, kula sampean niku umpama nglakoni apik terus diganjar dening Allah dilebokno swarga, kula sampean banget setujune. Lah ngoten to nggih. Umpama kula sampean iki kebreset nglakoni dosa terus diobong nang neraka, setuju napa mboten? Mboten setuju. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Sama nombor mau kebreset ngelakoni dosa, pengen gak dibales ono resepe. Iki ojo bolo rata kandhane. Nopo resepe? Cepet-cepet jaluk sepura nang Allah. Ada ibu minat dhambi kamala dhambalah. Masih gelem tobat, iku hukumnya padha karo ora duwe dosa. Gusti Allah sumbar, hei manungsa dosamu sundul langit, jaluk sepura, tak sepura. Sak gede-gede ini dosa, isek gede pangapuran ini Allah. Mulanya kalau zaman orang usah putus asa, kadek ngomong aku saja ini ya pengen tobat, tapi rodok kegedean no dosa ku terus menisan tak gede no. Dosa kalau zaman piro itu sepura Allah, tapi kalau zaman aja sampai sembrono. Nanti Gusti Allah nyepuro nanu itu ya rodok gampang. Wis tak telateni dhisik dosa. Mene rodok akhir ya tobat beres. Aja ngono hadirin. Kula sampean gak ngerti kapan kita mati hadirin. Ya nek kula sampean iki mati nang badane tobat, ndahne api. Mati nang durung tobat, ndahne lorone. Nggih gosong tenan. Niki setunggal. Nomor kalih kula sampean iki harus diwampiki Gusti Allah. Gusti Allah iku nek ngapiki kita niku wis ra itung. Nemen Gusti Allah nek ngapiki kita, gratis kabeh model. Kula njenengan butuh sikil durung njaluk, pasang sikil gratis ra mbayar. Ora katik pajak, bebas. Padahal sikil karo sepeda motor iki larang. Larang sikil, sewan sudah montor jadi sedina suwengi selawe ewu terus sewan sikil pun pantas sepir nek saya ketewu saya kemurahan. Nah ini mau nyewa tenan diutang Gusti Allah piro kula sampean. Ini lagak sikil durung bokong. Bokong ya penting aku centelane sikil. Orangnya bokong ya keleleran sikil. Terus nyewa bokong piro butuh meripat durung jaluk pasang meripat gratis rambaya. Kadek garapane Gusti Allah ampe neng garap meripat ana cendelone alus nutup bukae ora kadek swara ora kernia cetak alus garapane gratis rambayar butuh kuping turun jaluk pasang kuping gratis rambayar kadek kupinge sama nak roto-roto sedengan ora kaku ora lemes sedengan kuping nang kok waku ora iso turu miring sama. Bantal jebol kabeh. Senang nak bantal muntek dentekno kupinge pakmu. Kuping nang klemesen ya ora enak sepeda nang kebanteren iso pek. Ya Allah.
Lah kula zaman iki nek wis rumangsa diapiki Allah, nek wis rumangsa diapiki Allah, ayo mbales api. Nggih to? Nek gak iso mbales api, aja sampe mbales elek. Kula zaman iku nek nyoto-nyoto di perasaan nak ngoten. Nek diapiki, nek iso mbales api. Nek gak iso mbales api, aja sampe mbales elek. Mosok kula sampean kalah karo pitik. Pitik dipakani jagung, mbales endok. Nggih to? Nggih. Uang pakane ndok, balese telek. Pokoke ingon-ingon uang ngono aja pangeran waras-arasen. Rugi ngene-ngene wae. Sing kate Gusti Allah iki suke terus lah ya wis. Kalah karo wit pelem. Pelem kuru dhewene teletong plek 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 terus lemu metu peleme pirang-pirang. Dhewene teletong mbales pelem. Ya Allah, nek wong wene pelem mbales teletong. Dadi ingon-ingon wong aja pangerane suwar-saras men. Muga-muga kula sampean iki dadi wong sing apik. Akhire saged melu rombongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil hayrat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma fir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan shadiqan wa qalban khashi'an wa lisanan dhakira wa ilman nafi'an wa amalan salihan maqbula.